Yudakala Kresna ratu buta kang kasektene gegirisi. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lah, pun Kakang kaparingan dawuh kawan sing Diwang Bathara Narada kalamunta pun Kakang kadhawan jumeneng dadi senopati nrenggalangi Prabu Yudakala Kresna. Manut pangandikane pukulan sing Diwang Bathara Narada sing bisa ngrampungi perkara iki trah Mandura. Oh nggih Koko Prabu. Kula kang saka iku Narayana. Siadi dhisikna laku. Munggah menyang Kayangan Suralaya. Sirnakna Prabu Yudakala Kresna. Mangke rumiyin. Ingkang nampi dawuh saking Suralaya menika sinten? Sing nampa dawuh kuwi pun Kakang. Dados panjenengan ingkang kadhawuhan jumeneng dados senopati. Iya, pancen mengkono. Lah nggih monggo, Koko Prabu kula aturi jengkar. Monggo Koko Prabu kula nderek mangayu bagya. Menawi paduka pinitaya dening Jawata supados jumeneng dados senopati ning dewa ngrabosing palagan. Lan maripun paduka Kanjeng Koko Prabu darbe pusaka ampuh senjata nanggala. Monggo Koko Prabu. Narayana, kula wonten dawuh. Lho kowe iki adikku to? Inggih. Kowe iki trah Mandura apa dudu? Inggih, kula trah Mandura. Lah keneng apa? Yen pancen kowe ngakoni trah Mandura, kowe tak perintah kok malah semune kowe arep endo saka jejiban. Ayo, Pangsulana. Kowe iki kadangku, kowe iki sedulurku. Mangke rumiyin Koko Prabu, sedaya menika kedah pilah. Trah utawi kadang menika tegesipun sedulur. Ning kewajiban menika piyambak-piyambak ingkang nampi dawuh menika Koko Prabu Baladewa. Monggo Koko Prabu kula-aturi nyarirani. Lah menawi to dawuhipun dhateng ingkang rayi pun Narayana. Narayana kowe tak dadake senopati. Kula bidal mboten cisah Koko Prabu jengkar cekap kula. Narayana, kula mboten dawuh. Yen ngono kowe jiring getih wedi mati. Menika perkawisipun mboten jiring getih wedi mati Koko Prabu. Kula sampun matur. Pakaryan menika kedah cetha. Darma menika kedah cetha. Kinten ingkang kaparingan dawuh. Ngaten. Monggo dhisik, aku tak takon Pangsurana. Nggih, monggo. Kowe iki kadanging ratu. Kowe iki seduluring ratu. Tegese kowe kuwi pangeran pati. Nggih, lajeng. Pakaryanmu ki apa? Senengamu kluyuran mrana-mrana. Blusukan turut pasar. Blusukan turut desa. Gayuhamu kuwi apa? Kowe iki kadanging ratu. Patramu kok kaya wong cilik, ongklak-angklik. Kowe iki tak luhurake derajatmu Narayana. Mangke rumiyin. Nyuwun pangapunten nggih Koko Prabu menawi kula lepat. Kula ngakeni menawi Narayana menika remen lelana brata nggih. Kasarane tembung kula menika remen dolan blusukan mlebu pasar. Nek perlu ya mlebu desa ngadesa. Kula kepengin nyemrapi pananggendaking para kawula alit. Ngaten? Dados supados ngertos kaya ngapa to pangandaring para kawula cilik mula ngantos kula rencangi nilaraken negari mlebet wana menawi perlu kaendaning alas ki kaya ngapa alase jek utuh apa ora. Lan malihipun kula matur kayan Koko Prabu. Koko Prabu menika dadi ratuning kulawarga apa ratuning bangsa? Monggo. Koko Prabu menika dados ratuning bangsa napa ratuning sedulur? Cukup. Ora susah kaya tembung. Aja wigati dina iki yen panjang tak perintah kowe ora gelem. Tegese kowe ndoko dawuhing ratu. Nadyan aku iki kakangmu, nanging aku iki uga ratu Gustimu. Wenang maringi pidana karo kowe. Oh nggih, sumangga menawi ta kula lepat. Ora susah. Kowe nderek karo aku. Tak tandangane dhewe. Lah lak ngaten Koko Prabu menika sae.
maju ketok dadane, mundur ketok gigire. Nek wong sekti ya sekti tenan. Nek kira-kira wong ajur ya ajur sisan. Ngaten lho. Minggat. Minggat ora sah caket karo Prabu Baladewa. Minggat to. Nggih, sedika ngestaken dawuh kula aturi nyekseni Koko Prabu. Kula pisakayan paduka Kanjeng Koko Prabu selaminipun kula boten badhe ngancik negari Mandura. Nyuwun pamit. Ya. Parat. Udawa. Udawa wonten dawuh. Maju meneh Udawa. Iya. Panemumu piye? Narayana duwe tembung kaya ngono manut saka panemumu piye? Sae. Sae piye? Lagi ngaten niku. Kowe iki duwe ana penemu. Kowe duwe penemu nek ora digathuk kon minggat. Oh. Lek sarwa ewuh to kula niki. Rina wengi kowe gandeng karo Narayana. Narayana duwe patrak kaya ngono kuwi. Piye mungguhe panemumu? Nyun pangapunten ampun duka iki. Ingkang lepat menika sinuwun Mandura. Hus. Kok kowe nyalahke aku? Kowe kok nyalahke aku ki? Agepmu ki piye? Mangkir piye? Paduka menika kangmasipun Raden Narayana. Ya, aku kakange. Sedulur tuwa niku kena kanggo wakiling bapa. Sumpahe wong tuwa menyang sedulur nom paribasan anak polah bapa kepradah. Gitu. Wong nom sing polah, sing tuwa sing kepradah. Lah sakmangke menawi ingkang rayi Narayana anggadhahi tembung kados ngaten menika, lah rumiyin anggen panjenengan kula wentah pripun? Kok ngantos Narayana nggadhahi patrap ing kados mekaten. Ya tunggale iki. Kowe yo ngluputke aku meneh. Ya. Kowe ngluputke aku meneh. Nek panjang ngono, wis gage tututana. Narayana, kowe gelo ta Narayana tak tunduk lunga. Minggat to sisan. Lah rak tenan to nyun pamit. Ratasena. Jerabang kakangku apa? Duwe kadang Narayana duwe sedulur siji wae kaya ngono patrape. Salahmu dhewe. Lah aku meneh. Kowe iki piye to kowe iki? Aku golek bola malah ketemu mungsuh. Ngruputke karo wong tuwa iki piye? Jerabang kakangku. Piye? Pakaryanku ora susah dadak paren karo sapa-sapa. Kowe dadi senopati wani ora? Lho, wani. Nek wani, ayo awake dhewe kudu budal. Elek-elek Bratasena trah Mandura aku anake Babu Kunti tali Brata kuwi wong Mandura. Yen pancen Kakang Jerabang kuwi dadi senopati, Bratasena melu cawe-cawe. Bagus, bareng karo pun Kakang Yayi. Mangkahan grosrusuar
tengaraning ngajurit kang maguru gongso tetek kaya butula war pancriteng turangga esti rekata ingkang bojo lelayu sepi. Wah, jago kurungan iki. Iki jago sing dikurung karo dewa sing dikekudang karo para dewa. Gus ngaku. Wis rayan saka ngendi? Satriya saka ngendi? Sapa kekasihmu? Aku Trah Mandura. Satriya Saptawarga Raden Bratasena. Bratasena. Kowe sapa? Wadya Dwarawati. Kekasih Ratu Gustiku Prabu Yuda Kala Kresna. Patih Kumbara Nangga aku. Aku ngerti yen to kowe iki pinitaya karo dewa nrenggalangi kelawan Ratu Gustiku. Kabeh dewa Suralaya kon manembah karo Ratu Gustiku. Ayen tentrem kayangan Suralaya. Minger kiblatmu. Kelakon ratumu dadi ratuning dewa. Yen to kira-kira ratumu bisa ngalahake si Bratasena. Piye? Sugih kendhil Bandawani kowe, Apa serep nyawamu? Wis akeh para raja Narpati, liyan praja Mancanegara sing kalah karo Ratu Gustiku. Kok mung kowe banggamu sepira?
Bratasena, putane, corre! Ah! All right! Yo! Yo! Hãy! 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 Ba! Quay ra! Quay! Puto gì? Kìa! Ngạc của sao rồi? Ngạc của sao rồi? Pate Rudra Parimuka. Rudra Parimuka. Iya, kowe sapa? Oleh nopo padu gatena gobokmu nata Mandara Prabu Baladewa. Kok krasana curigana ta wasi Jaladewa. Kowe wani metuake kendhane Prabu Baladewa sarep nyawamu. Ya ngono apa piye? Ngedheke apamu? Ayo mundur. Yen kena taeman mundur. Ayo mundur. Watek yang perjurit timbang Bali Wirang. Luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi batang. Nyepeleke ngendikane Prabu Baladewa ya, ngilani dadane Prabu Baladewa. Ora keduga minggat kowe. Dublak tungkak cangkemmu.